losdol nang lanjut lemu whatsappan cepake datanin anteta tukone tenan maseling yen manten akono kabarmu tandane iku ora rindu nanging tangan keringet bareng awakmu agawe losdol plus aku ora rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk-tutukno itingan karo liya rapopo aku ra kerlo tutup-tutupi nomore mbok ganti firasat hati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas titeni bakal ngerti losdol nang lanjut lemu whatsappan cepake datanin anteta tukone tenan maseling yen manten akono kabarmu tandane iku ora rindu nanging tangan keringet bareng awakmu tutup-tutupi nomore mbok ganti firasat hati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakul sayur